jalan-jalan tahun baru. Ambek terang. Semarang, Demak. Opo nek tengah-tengah laut. Sik. Geseran. Masuk gerbang tol Demak. Allahu Akbar. Wong kuwi tak urip Naik di atas air. Sono do menyuting, do menyutung. Nek wis dadi apik. Tidak kelihatan lihatnya awan. Sawah. Ih, tikungannya tajam, muter. Berkelok-kelok. Iki sing gawe programe sapa? Jokowi. Jokowi wis entuk akeh kok ngene kok. Jujur. Goblok, plunga-plunga. Akhire kuwi sing anu ijazah